Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini gemblong udah sore. Gemblong udah sore ini. Belum kepangan. Belum kepangan ya guys, mulai nih. Yang ini sih mulai bereaksi. Esok-esok wis masak, wis goreng apa-apa digoreng. Yes. Piye kabeh gak tulungan. Esok-esok wis masak nih. Goreng tempe konggone dinami itu dipangan tikus. Gemblonge ndak sore urung pangan iki wis. Goreng tempe. Lah nek tempe sak mono kae, Pak. Oh iya, yo kono ki kaya akeh iki yo. Apa tuh tempe. Mangan. Ada rewo-rewo urung habis wong. Wis masak nah. Iki tempe aku sik walo linae sik 250. Ya karepe Panen. Bar panen. Ngono. Bar bandar. Aku sik sudah bandar iki. Bar bandar. Berarti jare. Bandar dadu. Dadi mantu lek kok badi. Pasti 2 juta. Omahku kok berarti. Sik 3 juta tak wehno war kabeh. 2 juta. 13 apa iki? Customer ning nang pernah ngomong aku. 13 juta, terus biru sone, anu 15 juta. Ora beli Pak Dene. Udah sing wong kabeh itu. Angger muni digawe muni ane dipodoli wae ya Pak ya, bar gawe ya. Bergawe kesek kinten balik anak wong watung. Udah. Yo jenenge wong iki nek nang tuwa arang kok. Ora ditang nek sampe. Yes. Terus tukang masak iki jerene 2,5 juta. Sopo? Wagen maksud tukang ajang tukang masak. Yes. Nek kene iki yo yo padha. Waduh, apa-apa yang bayar. Sing mendarat-mendarat iki yo dikeki Pak yo tugas yo miyo kulo kok. Sarapan, Guys. Oblok-oblok. Ya kan rawon iki. Aku wengi nguyuh yo enek ping 100 niku rong desa. Mbok kena ngopo. Nguyuh iso ora kekarean. Ya Allah. Wis diulis kek. Mbak kok dek seri tak kek. Kek rugi. Ambene tak suwun wis to lek kok tak keki cepetan. Aku tak dek pun enak nih. Aku tak dicamping. Mbok aku tak gawe rono sing merasa gemblong kuat. Oh iya ya. Iya. Ora tak kon merasa mendhik. Wis sarapan dhisik. Tempe ya Allah. Tempe dari Lek Mami. Jalan-jalan. Ya tak anu kok nggak tikus ya. Tak komet ya kan. Padahal awar wong turu. Masih tak andeng ngopakane awak ngono. Tapi orang iki bapak nggak geret segemblong. Dulu permisa obrol-obrol itu mesti lapang
Oh iya sayur tempene ndek ijek. Terus Jangan tengke. tengkene ijek terus rawon Goreng tengke. glenteng. Rawane ijek. Rawone ijek. Nah, ini enak-enakan terus. Ini gak dulu Pak. Nah, ini selalu umat. Nah, ini yang santan-santan ini selalu umat. Dijut kayak Pak. Oh, enak ya. Kayak kulkas ini tuh yang malam. Sendol. Tempe. Tempe apa? Ini goreng tempe sih, tumbas tempe. Tempe dodol tempe lek. Tak paksa aku tempe. Ini tak kandani ayo. Sama Bu. Tempe lho. Gosong ora? Nah, tinggal ikut ini. Ngarep. Pas garing. Ora, pas garing. Ya, pada-pada. Kir kayak kir. Akeh dak pengijir ini. Entuk rezekine tempe. Tempe nek lengan. Kelompok gogong gagal. Enyuk, Pak. Sarapan mbek oblok-oblok tawe tempe. Oh, enak godhong jati iki. Anu ya mambu dong jadine sedep. Mane mak enek teng anu itu golekane di tempe godhong. Enak Tapi kabeh. kan mriki biasane kudu gedang katae. Angger sedep Pak, enak. Wis guys, wis sarapan. Sarapan belik dames jar, sarapan omah ae. Gak tuku ya, Pak. Irit ya. Nggih. Mbak oblok-oblok, Mbak Mun jangan tempe, lawai tempe, pokoknya hari ini ya Allah. Full tempe. Ya Allah, guys, bismillahirrahmanirrahim. Tempe godhongnya pancen winuk tenan Mbak Yon. Kok mak maksudnya apa sing berbau godhong-godhong lebih sedep. Oh, sedep ya. Lebih sedep ngono. Kayak toyo ngoten niku to. Sego pecel terusan napa? Tempe linuk, tempe randu ya. Marai wong randu, guys. Film iki. Terus nyanyi wong randu. Linuk kan. Buyune Mbak Indah. Gua awan-awan nang rono. Nggih sekolah niku, Pak. Aku ya periksa Mbak. Oh, ya berarti ya mungkin sorean anu. Masih san periksa. Oh, ngoten. Sisan jalan ngoten. Iya. Gak ngentekno bensin. Presane jam 1, Pak. Ya. Oh iya lah. Nggih, berarti maksudnya presane itu jam 1. Mane buyune iki atuh kok. Numpak kendaraan iki atuh kok. Teko kono ya sak jam piro, jam 2. Ada tempe gak guyong. Jare buyune iki ngene, Mbak. Buyune di pertigo man ketan lek. Alah masak ide engger kok. Ora mana. Semaan kan gak buyune tok guys, dadi kan aku kan keluargane yo akeh. Engko sak blinting.
Aku malah ngrasakno gemblonge Mbak, kowe mah wis ngrasakno. Tenan aku iki dadi wong iki. Matakno Deni. Malah Deni siji, Mas siji. Sapa? Baru siji weh. Kok enak. Jangan ambil sambal. Seger Mbak, mau sarapan Mbak? Berapanya itu? Memang tempe itu nganu mak, maksudnya tempe kita raya enak nek becek-becek digoreng anget-anget ngoten. Wis lempak ya ora enak. Tapi nek ngene buyune mbok lempok-lempok ya. Padha tuh ya. Jauh ya aku seneng tempe. Oh, kak. Nanti sing mboten tepungan, Mak. Nek nggonku iki ora wajib ngono lho, Bang. Eneng dipangan, gak eneng mbok kongkon menok kan. Kayak kula tak meno sing cilik kula aku kuatan ya Allah ra goreng tempe sedino kok kon golek tempe. Berarti seneng tempe. Sing cilik niku nek sing jete kaya cuma kaya Pak Em ku ya gak pakai anu. Sing cilik lho. Lah kuwi kerupuk. Nggih, balinan niku kerupuk. Kabeh. Nggih nek kerupuk ayam. Pokoke tempe ngono. Jadi wingi niku jangan tempe selawat kerupuk gak apa-apa nang Mak. Wis. Enak. Tempe ngono. Jangan kayak tempe piro. 3, 4, 6. Piro Mbak? Kok gawa siji. Nggih, tak betos tengah. 7. Kayak telu sedinang kan. Linai nanti kayak 250.000 Mbak. Lah kok kada? Santiku dewe 100. Lah ya apa acara apa? Ayo. Rafa 60.000. Ini dinami. Mbak piye kowe? Santiku dewe kan eket-eketane Mak, santiku ya 100 ngono yo gak gendung yo Mak. Ya ini bar panen. Dadekno 250. Bar panen. Bakso bandar. Lah yo bandar wong barange wong kabeh yo balik ngene wong Mbak. Nggih, Mak. Nek ewet mantu niku wis badine nggih badhe mantu. Padi-padi kae pira? 15. Nggih sak paket. Hak paket 15 juta inget yo duit diweno wong kuwi yo. Nggih. Weh. Mulane nek wong desa kuwi mak yo maksude buah-buah niku yo dienggo seneng-seneng sok ben anake maksude yo ngono kuwi dienggo celengan. Oh ya tinggi. Ayo. Padi-padi tinggi opo. Aku nek kae ngene dadi nganteni golek dhewe, Mbak. Tenan, Mbak. Gak enak wong tuwek kae. Ayo. Nek kowe wong tuwek. Nggih nak. Kabeh wong tuwek. Ana ora duwe, Mbak. Sing dienggo apa wong tuwek? Nggih. Pak Em iku jaman semono nggih dol sapi, Mak. Ayo. Badine nggih badhe mantu. Jaman kae niku kula padi-padi niku kalih hito. Aku 90, Mbak. Ya Allah, warak iki. Mun sekolah nak merem ae, Mbak. Coba, Mak. Aku wis wengi ya akhir. Apa ngombe obat iku ya, Mbak? Nggih yo enten Mak karai ngerti. Maksudnya pengaruhnya kan ya beda-beda. Karai nggih enten. Ketoke ya tak rasakno ngombe obat ku lho, Mbak. Obat gatel ku lho, ketoke kok nguyah ya. Ya Allah segere, Masya Allah Mbak. Mangan enake kok ngene ya Allah.
Ada jangan tahu, terus di pindang asin. Mak panggang apa pindang? Oh, pindang sitok mbak, gak merasa mak. Ya Allah mur. Pindang sitok jari ra ngrasa. Engko nek ra ngrasa diulek aku ngono. Lah diulek tenan. Merasa sak ndok-ndoke. Paling enak ki ndase, Mbak. Nggih. Mbok Ndase ulek. tak nyat ngoten. Iya, mbok ulek ngono sedep. Pindang asin iki nek ketoke saithik ngono ae nggih. Wong ndek jaman kae ngono diulek. Terus dilokno ngelong. Nek wong saiki rak terima dicemplungno ngono ae. Nek wong ndek kae yo klan waloh kei blendung wis ora nganggo ora nganggo lengo. Pindang asin ki diulek. Terus bumbune iki dikei santen. Diosek-osek mbek santen. Waloh apa ala wis digodhog terus ki nyemplung plung. Walah. Segone jagung, lawai balut. Ya Allah, Pak kena copyright, Pak. Mak iki jan keras-keras. Sarapan omah ngger segere ya Allah. Jangan rawan deh ini cek, Mbak. Sambel ya enek. Ya Allah. Dek sore iki mending ini, Pak. Engko gembiline kon ngedang mur ya. Dang Mbak perdigowan nggo gerdu. Engko perdipangan karo waras. Nuri kasane waras. Ini kok. Yatiman. Mbah Yatiman. Mbah enggak rene. Gemblongku yo urung tak. Urung repiyu nggar gemblongku urung tak repiyu. Urung tak pangan. Aku nek gawe wegahi Mbak pe mangan. Wis koyo dek sore iki laplep-laplep mangan ketane iki lho, Mbak. Oran-oran. Heeh. Niku namine oran-oran. Walah. Enak era goro-goro kita. Tapi wetengku bengi ketok koyo panas. Tapi ra tak rasakno. Engko nek tak rasakno barek kurang ajar. Gak aku nek mangan. Wis butuhe tak pangan. Iya. Oh, enake ya Allah, Mbak. Ketan tak kei uyah. Terus tak campur kuwi, Masya Allah. Kowe ora tau mangan. Lep. Jadahe malah anu Mak, carane anu iki sing pun jajan sithik-sithik ngoten niku lho. gak seneng aku. Aku ya dikaru kuwi. Niku. Lep. Halah. Enak iki ya Allah. Yo ngene iki nggih jenenge gawe konten ya piye? Modal kak yo. Ora entuk konten. Dek ini aku ya seneng guys kan delok. Hasilnya iki lho, guys. Ini hasilnya. Jatah dari Lek Damis. Nah. Hasilnya, guys. Aku dek bengi iki sam tukaran karo Lina karo Rapa. Guru-guru gawe jatah iki. Ngeran-ngeran wong mergawe ae aku ngono. Sing pakmu ngene. Ambek mur. Walah, Pak aku iki nggo hemanku lho, Pak klopone. Ora masalah ketane. Bengi gawean aja kongkon aku. Gak wong bagus. Lah wong baguse kok ngono ya ngono. Hasilnya guys. Dan jenengan berarti kula makan terus mek godhong ngono kok. Iya lah, Pak. Pak peno godhong, Pak. Terus gawekno gejoh kuwi. Bismillahirrahmanirrahim. Iki digoreng yo winuk iki lho. Iki dadi nek pengen gawe jadah, berasnya sing apik ya, Mbak ya. Berasnya sing apik, klopone siji. Terus sekilo siji. Wah. Agak lumer kayak pipine mur. Pangan dah. Wis sampe dijajal. Ya Allah, winuk tenan, Mbak ya. Wis gurih nyus yo. Legine enek, asine enek, wis. Pertama gurih. Sudah. Lah, mangan gemblong iki rak ngene iki to. Kriuke mau.
Nek gak enak yo gak. Aku nek muni gak enak yo gak enak ya. Nek gawe-gawean nek gak dadi ya gak dadi ya, Mak. Nek dadi ya dadi. Hidup tenan Mbak Bodo mana? Jajal, Tak mau. rasane piye? Dirasakno. Ye, gaweanku. Rasa maaf ya. Hmm. Tahu. Urip. Apa tak cokoti nggo Iman? Kok saking enake. Mantap. Jeblonge rak ngene iki to. Iki ketane apik, ya. Nek ketane elek ya tetep kok. Wong pas aku ki ngene lho nggih ketan gemblong. Dikum lerem wis didang. Dadak manur. Kudune ngantek sewengi. Ayo. Aku ngono. Lu gak situ gawe lah. Ya Mbak wengi jam Mak ngoten. Ya. Untung, Mbak. Jam iki ketane, Mak. Lah, Mbak. Engko 2 jam kok wis ngoten. Dadak batin buki biasanya nek nang ngene wong ndek gawe itu isuk ngeko Mak yo. heeh. Sore lagi didang. Ya Allah Mbak, enake yo. Yo. Wah, lho enuk yo. Yo. Terus mantap. Dipakai kertas lagi ya. Ya, tapi biasanya gaweane kan ra enak ngir. Dah mesti angel tuturane. Keminter kuwi gawean iya lho kok. Mau iki kalau Kertas mau. lagi dipakai. Nyah gak terang. Ya, ben dudul keteng. Wis tot ulu erak wis. Rasa bingung. Duduk. Ih, besti ku siap meluncur. Duduk. Ku Mbak Ida siji ya. Duduk apa? Jiro, karek pira Mbak Jiro, lu, pat, mo, karek sejinak ya. Ya. Karek sejinak. Gawe 2 kilo tok kan. Ya nek dadi, yo, lumayan gaweane ra pokro. Tapi iki kok rondok pokro. Enake ya Allah. Kok iso digoreng minuk ndak ya? Ini kan termak tanggal putan juga roh Mak yo, gak roh, gak dunung lah pokoknya. Juga butuh tekok-tekok kok piye. Di rumah. Minuk tenan ki langge iki lho gawean cocok. Aku di lempak jablek mau. Ngene. Iku enak ape pesen dames ya, bangkrut engko. Berasnya 16 pindho 32 ya, Mbak. Popone Kropone 15.000 pindho 30 pira? jak loro. Medas widak loro. Ya Allah langge iki lho Mbak rasane enak tenan. Rasane gemblong rasane kan ora ada gurih blas ya. Ngoten niku Mak, boleh ngoten Mak. Popone kurang. Rasanya minum ngono lho, pengen nambah. Bapak lihat ada channel cokek. Biasanya mang gemblong ini kan dipangan pisan wis. Iya. Bapak, ayam. Ijek kurang men. Iki lho, guys. Yo sini iki gaweane lek guys. Wis sak pisane. Wis guys. Kan Rafa gak suka iki, Fa, kamu. Mantap. Super. Mangane. Ayam. Yang penting seger wae. Kita yo enak ku pakai peta. Iya kono karapan. Wong mak, kalau kena copyright pengen dikecilin. Pokoknya mangane sing penting iki seger waras ya. Angger awake Iya, waras aku ya. ada Jadi kecil. seger, tapi ki mau Pak mangan mbek sambel mbek tempe. Ma, aku udah kecil. Iya sudah kecil. Tuh, udah Iya kecil. jadi itu dono. Jadi ki apa? Mangane santen dek bengi Pak.
apa santen dek ini wis ambek sambel. Kalau sambel aku nek nyampel mesti kan nek dikai lombok di Karsono kuwi tak sambel tak goreng, digoreng terus tak ulek tak sambel terus tak goreng neh mau dinget Mbak Mur nang di sambel ngono ya lagi tak ambek sambel-sambel enak ngono. Tiga juga Guys, enak. berangkat sekolah. Cuy.